tresna marang ingkang putra Prabu Duryudana pasoryana pindha Bajra Irawan sang pandhita mengkeraken bejemenan awujud yaksa donya sak gubuk rambut denandul denawulawu sinamiran wirdangan kelawan gerek sumambaing kawula seglar sepapat ucap katane sang Bawinata separeng dari sabda ingkang magunting labi
wis tungkara jagat manika jadiwaku panggeto jeneng kasampun ulungga prayogi kepareng aturaken pambagyo para Romo Brahman. Oh, sukmono kamu. Oh iya nggih. Napa pangestu ora ana siji apa. Lan tak tampa pabekti marang wong tuamu. Kula liwat klumpring pastuti gage tampanono ya nggih. Kula tampi tangan kalih kula pundi satosna jejimat paripi. Ing ripalenggan punika Romo ingkang putra lamu badhe layenaken perkawis pinjangaken tempilipun bilih kawontenaning Prang Baratayuda sampun andadosaken kegesing manah ingkang putra dasar kula senajan dereng kasembadan mujudaken perang ingkang agung namung saderengipun ingkang putra hamu badhe nyuwun pirsa dumateng Kanjeng Rama pinjang yen to enten kawontenan Prang Baratayuda sekintenipun Kurawa menika badhe unggul julidipun menapa badhe asor yudanipun yen pancen badhe unggul julidipun kados pundi kawontenanipun yen asor yudanipun lajeng kados pundi samangke kula kadang kula tentu kemawon badhe lebur tanpa dadi yen putraku Duryudana kula wonten paring adhawu yen bakal muget besok babagan besok akhir tembene ana Prang Baratayuda kira-kira yen to aku paring katerangan marang putraku Duryudana apa kira-kira ora dadi gagapan penggali senajan to kados pundi kangge tolak ukur pinjangaken tembelipun kula sagah tentu kemawon badhe tetek manahipun ingkang putra mengkono ya yen saka panduganipun Rama besok yen ana kedadian Prang Baratayuda Kurawa bakal kalah musuh karo Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika namung gangsal dipun kroyok 100 lat setunggal kemawon boten sasat yudanipun aja kaya mangkono iki kinarya gegambaran senajan to akeh sedulurmu nanging yen saka pandungaku pancen ora bener tumindake sarana kang wis dumadi apa maneh krungu kabar yen to saben-saben ana kanograha kang turun nek Wertapada ingkang antuk gawe ya Pandhawa ngudune para putra-putra Pandhawa yen to ana sarana ingkang menangane Prang Baratayuda Kurawa ora bakal menang contone kinarya buktine natkala dina kapungkur ana kedadian yaiku panggugahe marang Bathakresna yen saka pamikiripun Rama iku sinandhingan marang Baladewa. Lah saiki sawise bisa sabar lan bisa ana ingkang nggugah marang Bathara Kresna njugarake tapane Baladewa ana ngendi ora ketok tetelo yen tok Baladewa ki tresnane karo Kurawa mung ana ing tata gelar bati-batine tresnane karo Pandhawa. Lah panggugahe Bathara Kresna iku mau Kurawa ngumangsani kalah. Banjur Pandhadana nyerahke marang Bathara Kresna, kaburih Bathara Kresna nggontohi marang Kurawa nanging ana sranane. Sranane panjenengan sarana
Bathara Kresna iku mau njutake marang yaiku Narendra Sewu nitih dipanggo wujute ya sewu iku ora ana gunane tak kandhani minggu gawe apus-apus Rama nggih lha ana gegambaran yen to antuk marang wujuding dalma manungsa ingkang lila legawa tumraping patine Dursasana kepiye ana ing serayu banjur mateni marang tukang satang dilarak-larak nganti tekan ning cincin guling apa kuwi bener yen to makaten timbang kula nyipati kawontenan Trimahat pecah anyur tuku lu aja kaya mangkono darbe penemu lah kok tetek temen tumraping tumitane maca padha ora iso gawe mesti nang iso gawe pesta kodrat bisa diwinadan tegese jalma manungsa bisa iku hakil ngupadi iku partikel kepi prayogane iso menang digawe kalah iso kalah digawe menang nggih saran pun kados pundi yen saged minangkani lan sarana pemenane perang Barata yudha benjangake telipun sasab yudhanipun para-para badhe nyuwun napa badhe kula sebadani kebocah wujud Mas Picih Sarajabana ora bapak ora bareng karo bondo dunya mula badhe nyuwun pala-prana babakan iki ora aku wis tuwa aku arep madhep pendhita sak lawase sekarang pun kados yen pancen bakal kadreng unggul jurite kudune Bathara Kresna gelem mbotoi Kurawa umpama ora kersa dipateni kamangka Kresna saiki yen to miturut kabar nyaketi marang negara Ngawangga nggih negara Ngawangga bakal bujuk marang rakamu ya kuwi Karna murih aja nganti mungsuh marang para Pandhawa kuwi kaya ngono lajeng kados pundi samangke ya sine wae perkara besok akhir tembene sapa ingkang bakal kami sudah jenengake senopati kudu mangateni sing ditapsara kamangka iki tak utus lan ya meneh ya kuwi Patih Sengkuni lan Pendhita Dura kanthi marang putra angkatku Saklara tunggu sawetara soane yaiku pamanmu Sengkuni lan pamanmu Dara ngestuaken dawuh Kanjeng Rama Sigra mengrakiting nawang sasongko Macarana cakaki narya momong salira tunggal tunggal watak wingan gumingsir mulat marang pamoring tejo ing puncaing siniket putih samangke sinten ingkang maraswan ora kaya Patih Sengkuni Jawa Danyang Dara kadhereken putra angkat Dewa Sekti. Aduh, nggih anak Prabu kula ingkang sowan.
nggih. Menika kados Paman Sengkuni saha Paman Doro. Jajal tinimbali estoaken dawuh. Paman kebareng agaken kaluran rawuhipun Paman Sengkuni saha Paman Doro. Nampi panjenenganipun anak Prabu boten wonten lajeng dalem menapa wis wonten kinembaka nggih. Syukur dadi sewu. Nampi panjenenganipun anak Prabu boten wonten lajeng dalem menapa wis wonten kinembaka nggih. Kawulan Papan Doro. Lajeng kados Bundi Pramadya saranipun dasap pun dipurutus dumateng Kanjeng Rama Dewa Sekti ngrimu dumateng Ibu kanugrahan awujud citapso. Natos kamungan cabar lampah kula. Lho cabar kepiye? Sing wosipun wonten ing kirata menika boten pinanggih kaliyan Kresna boten pinanggih. Kula reka daya kados pundi caranipun pusaka citapso saged karegem wonten ing tangan kula. Kula aturaken dumateng panjenengan inggih menika anak Prabu Duryudana saha Penembahan Dewa Sekti satemah wonten rentakan-rentu inggih ngajengaken dumateng inggih menika Senopati Ndrawati Sengkakila kita besar peperangan kula kawon kalah nggih kalah ingkang putra semanten iki inggih asor mudanipun tentang kalian Antasena. Pramila kula sumanggaken kados pundi caranipun babagan citapso boten saged karebat dumateng tangan kula. Kula aturaken dumateng panjenengan. Anak Prabu saha Kakang Penembahan. Kados pundi Kanjeng Rama kawontenanipun kados mekaten usana Paman Arya Sengkuni saha Paman Doro boten saged dusta ugi ngrimu dumateng citapso. Wis aja semelang aja ciri atimu. Aku dhewe iki bakal ketemu karo Bathara Kresna iki kasunyatan ana ing negara Ngawungku. Amun kula sumanggaken Kanjeng Rama Penembahan. Yen aku lan kula paring dawuh tuturi kang dadi lakuku ayu nyaketi ana ing negara Ngawungku. Kudu bagi ketemu karo Kresna yen to pancen puguh rasane ora dulungake citapso malah bakal tak lebur jagat ngesaken dawuh ingkang putra namung derek dewa perjituman yaksa dewa boten paring dawuh budana Wadyabala kabeh nyaketono ana ing negara Wirata gawe susah baru balik para kawulane dulen karo kancane sing padha bebrayan kon pegatan. Mengko yen to pancen wis bisa syukur bagi. Uga yen to akeh randane, akeh dudane mesti mosak masik kan. Wis to akan dawuh kanca kancamu iku katan kabeh. Kalau namung yo badhe nyuwun pamit sing menawa ati-ati ayo nggih tumuli tuturi kang dadi lakuku. Sumangga pendheraken. Derek nang lanang suwang-suwangan muga-muga bisa antuk gawe. Yen to Kresna ora bisa ngake citapso aja takon dosa. Cukup aku dhewe bakal tak lebur jagate. Ingkang atos-atos Kanjeng Rama kula sumanggaken dumateng Kanjeng Rama. Ya cukup aku dhewe donga paring dawuh tuturi kang dadi laku ayo melu karo aku mbok menawa ana ingkang beda nglewang-lewangi dedonga pinuntaran kang wedhe dumati bisa kasembatan ngesake dawuh nggih anak Prabu kula pun bapak nyuwun pamit ingkang atos-atos pangantu.
Ojo kaget. Tak timbali maju nggih. Karang kula niku karang beragapan kaya ngoten iki badan kok ora gawe kan iki aku. Mau kanane Jepang iki ya lho. Aku dhewe ngono rasane. Nek ngono ora iso bareng barang aku. Ya nang kuwi ta aja ya. Mbok kepiye wae kudune ora iso pisan. Yen kaya ana bojo aku. Ayo tak. Mbok kowe iki nek karo wong tuwa ki mbok ora gagok-gagok. Mbok muni Mas kok aak ngono. Gagok-gagok tak enake dhewe. Iya jan. Aku kurangane apa ya jan tak belan-belani. Wayang rusak aku sing ngurusi. Wong gawe wayang tak gawe kok bagok-bagok. Boyong ora ngenyak ngono kuwi. Kita nono kuwi sing ngono wayang rusak menawa ora butuh. Ya ngono kuwi kok. Mbok kuwi rasane ngono kuwi iki. Aku arep bodo toyan aku piye wae. Iki toro bukan apa iki? Ini kali kula jatah ngajari biasa. Bahkan apa kalian kok tuturikan tadi lakuku. Oh nggih. Ten pundi menika? Ana ing ngawangga nututi karo Bathara Kresna mengkukar napa? Yen to ing dina iki Kresna nampa kanograhan iku entuk antuk Jitaksara ing pengangkah mung bakal mangerteni isining Jitaksara besok yen ana kedadian perang Baratayuda sapa ing dadi mungsuhe Kurawa marang Pandhawa. Niki kula tak matur sethithik lan jame bareng pun nyaketen. Panjenengan menika pun di luar jangkauan. Di luar rombongane Kurawa sampeyan. Dados kula pinten panjenengan iki pamane kurung. Gugu karyan omongan kula ampun dibatutake mboten wonten ginanipun. Panjenengan belan-belani kan kula niku sing diangkat napa? Panjenengan kula Narendra Binetara sugih bodo dunya lah kok isa-isane. Senajan kepiye wae aku tresna marang Koko Prabu Duryudana, tresna ya tresna ning aja banget-banget. Angge napa tresna bal-bali mboten wonten. Sampeyan. Yen to aku bisa merjaya marang Pandhawa apa maneh bisa ngrebut marang Jitaksara. Aku bakal antuk negara. Negara ki napa? Sampeyan pun cukup umure. Sampeyan pun nyami kamukten kamulyan mboten wonten kekiranganipun lah kok mah ngangkai kono ambisine sampeyan iku. Kok isa-isane kowe duwe bodo dunya pirang-pirang kok sing ngoyo temen. Sing durung aku mung bojo kok. Masa bojo gampang yolong-yolong. Golek sing rupane kaya apa gampang. Wis matur nuwun tuturi kan dadi lakuku. Karena aku ki ora iso pisah karo kowe. Bakal ten belum. Tuturi kan dadi lakuku, Bro.
Yaksapura kagiri-giri kenyale prabota siung nyom maringe sringgih kum Badhe nyusung pawata Gusti Patih. Badhe nyusung pawata, nyusung pawata. Nyusung pawata. Bali. Ya mene ora sing ngejak bali. Monggo wadya bala kabeh bogo. Ora tak wiji-wiji bakal ono gawane ngabot sanggane. Wonten menapa Gusti Patih? Ing dina iki putra ana ing negara Wirata. Gawe rusaking para kawula cilik jalaran. Bakal gayuh marang Citaksara Prabisa kasembatan. Kudu digawe riyukih negara Wirata. Ngesaken dawuh Mami wonten mati luwih kados pundi? Mengko yen ngelih jarah rayah ana desa mati. Wah, dalah. Saking dawuh. Bicaripun Dodo gantalan dina budal dina iki. Kesaken dawuh ayo lagi iki, Sedulur. Kabeh budal dina gawe budal-budal.